Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggil kali channel Tuan Rico. Semiring lah kameranya lah. Nah, hari ini ada di puskesmas aku bersama Mas Budi pemirsa. Di puskesmas Randu Blatung harap periksa ke Mas Budi ya. Akhirnya menengkene periksa saya. Syaratnya apa ya? Di BPJS kan. BPJS kepikun. Sing ke pabrik kae. Kirang sasi jan. Bisa ulang ini akhir bulan. Ngantek akhir bulan masa. Di mau tak cek sih aktif. Ya iki mumpung saya aktif ya. Periksa saiki lah Mas ya wis umat mari ora kan. Iki nepaki mari malah alhamdulillah iso moro montoran dhewe awake dhewe. Cedek ya Bu Omah. Cedak iki mungkin. Antri akeh ngenteni ning ngarep sik. Mau antriane. Dino Senin loh. Hari Senin mangkat jam 9:30 iki mau. 108 sini kono jero isik 100 isik 97. Aku hitung-hitung iso gak anu blas. Hitung-hitung 7 ping 4 tok 4 likur. Mungkin warung sih. Mungkin ae sih yang tak anteni ning jero sampai ning warungnya ora apa-apa kono. Jane iki sing periksa sampai ya. No. Aku pengen sampean iki ndang ngerti ngono lho. Tindakane piye itu kan ngerti dokter ya. Kok kambuh terus ya. Ngerti yo kerja. Lah yo kambuh terus kambuh kerja ini wae. Wis leren sesasi pemirsa. Terus dulu mangkat kerjane ning Malang kambuh nih mulai dadine iki tak jak ning puskesmas periksa yo muga-muga ora piye-piye ben nganggo tombo Pengen roh lho. Orangnya apa? iya nek saurunge wis pernah periksa ning dokter telu yo an Pas mantan kayane Morowali ki. iya ning Morowali Pindah-pindah dokter podo penyakit. Oh, tebakane Tapi ora dicek jerone. Tapi gak dicek jero. Pengenku kan ndang dicek jerone kenapane kan ketok ngono lho. Nah, iku kan sampean terima ngomong kendalane apa. Terus goblok. Sama iki. Dia. Oh, alah. Kamu mau apa arep? Meriksa anake anu loro. Tentang temen Karcisnya iki mau. sampai loro temen. Karcisnya wis sini. Iya. Iya bareng. Kan tidak temen sih. Bareng. Macam Enggak beneran itu. temoni lho. Antri. Wes jipo antrian tok. Wah, lega oman gon. Iya ya. Kita anteni ning jopo. Apa anu? Farhan. Yo. Kanca sekolah. Ora apa-apa iki. Enten. Apa dong? Kayak konsone kono karo antri. Mbek ning jero ya. Iya sik. Ben ketemu kancamu. Suwirung petuk padahal cedek omahe ndak ora dulani sampean. Ya aku cari mae nek mentengnya dodolan-dolan sik ngono kok. Ya Padahal malah kancane sing dolan rene. kaya ning Morowali ya terus. Nek kancane dolan rene ra apa-apa ngono. Iku malah jadi Ora iya. kan yo bener.
Wong hamil iku gak oleh nek. Sampai tak terang mulai, tak aku dewi gue. Sampai masak gede malah melo antri nih. Gak apa-apa mau yo linggih, gak mau apa-apa. Tak terang mulai, tak aku dewi. Nah, aku tetep pengen melok pemirsa iki. Pengen ngerti. Angel pemirsa. Tak kone omahe ra gelem. Gak gelem ning omah malah genek wong. Yang ning kene ngancani bojone. Mune suwe ning antri lagi. Sedih lu iki lho. Terus aku dilanjut ke omah. Ya kok dilanjut nggih. Sampai ndang melok koncone sih. Heeh. Aku pengen mlebu dhisik iki menawa isih enek panggon linggih. Ya. Sampai nek arep mlebu. Ponggo tak celuk pas wis diceluk. Sampai kesuwen iki tadi. Ora kesuwen ya. Terus nanti paten sih. Ya sudah. Kok dilanjut nih piye-piye nih pemirsa. Tak kabari. Terus minggu pemeriksaan berantri pendaftaran pusat pemeriksaan minggu di antrian. So, kena bisa pokoknya nih ngomong berarti ya jelas banget kan sing dirasakno ya itu sampai kelewat jarang mau ini aku pengen begini gini aku lanjutin ya itu wis teko mah biasa Ya pemirsa. hasilnya iki mau dikasih obat lagi tapi obatnya bedone ya gak kayak sing saurunge ya saurunge iki periksa wis ning dokter telu yo obat iki periksane obat neh kok nek kirane dikeki obat iki gak mandi Iki rujukan. dikeki rujukan di rongsen jalukku langsung soalnya wis kumat bolak-balik tapi gak iso ora gelem puskesmas mari kono puskesmas kene kan urung ngeki obat nek wis ngeki obat iki dijajal sik jarine kok nek gak mandi gak mari lagi dikeki rujukan tapi yuk rodok nganu sih aku kurang puas Gak apa-apa sih. Ya terakhir prosedurnya ngono cah. Nek aku tes, nek bayar dhewe ya langsung. iya nek bayar dhewe langsung mari yo nganggone kuwi cah BPJS apa Kan Yuki aslinya yo sehat ya, Pak. iya yang cuman kan yo umat-umatan to mate nek pas dinggo mergawi Dulu itu perintah kayaknya ya langsung panas betul. keringetan akeh yo panas to heeh Pas lagi nek rada kesel. keselan ya wis lah ora apa-apa tapi nek ning puskesmas kok gak puskesmas rumah sakit langsung ngono iso pra ya Apa nih? ya kuwi langsung Iso. langsung di USG Iso. Soal. tuh ngono kok ora gelem ini rujukan Ya kan pun nganggo prosedur. mana aku keman nenek ngenteni sasi ngarep kan wis gak aktif kuwi Bayar dhewe ae kok. Nek mau tuh nek umat lho nek wis. Nek umat kok nganggo duit gak sih? Ya umat yo nganggo prosedur. iya kene iki apa maksudnya apa tak tambah
Dang Mariang Mas mari. pada cium. Semari tapi urung matnya itu Pak penak kok. dulu penak terus. Masih Aku kemesen. Kenapa? aku pengen retensimu tapi gak takut mau aja. Enak kok di mau. Kayaknya ini kan tuh. Itu, iki kan sing daftar di mau minggu uji obat Ini orang ngomong kurang darah ya aman berarti. Nek kurang darah kan orang ngomong. darah piro per piro mau kan Wis ya. Cepet deh. kuncinya gitu ya pemirsa. Muka-muka ndang mari Mas Rudi. Anggitku yang mumpung nih. Ini tak dapat. Nona koyok ngene lho. Bener loh. Aku yurungan tasik lambi. Lempit-lempit. Mama wes di maam sambil gak usah di maam. Ora kepangan. Ki Mas Rudi pengetan saiki. Wis titik. Titik. Kau kan. Apa? Udah mau. Iya, Bos. Itu. Ketelak baju es. Iya. Yang bekas baju. Tina amsyo. Tenang. Semua. Ini fotonya awake dhewe. Pengen ora. Tak buka no. Ki Mas Rudi arep balik ngetan Bojonegoro. Pun nggih dong kandungane mawon mugi-mugi cepet di menehi kewarasan. Enggak mau apa. Saya bantu. Kak. Iya. Pun nggih cukup sekian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi